Oke, siapa dhuwur nggih? Dos pundi? Mobile adik-adik pinanganten sedaya sampun numpak reog. Ayo gebyaripun Dadak Merak Putra Siwa Mangkujaya. Nggih. Saged kalajengaken. Dos pundi Pak Dul Latif? Reoke saged dimaeno napa pundi? Oke. Dadak Merak saged dipun amiwiti. Ayo. Lek mari oleh warna biru ngono ya cek gak pati gemeter ngono lho. Jagat Dewa Batara kula nyuwun gunging pangaksama kara-kara kiri-kiri lindu segara wibawaku kilat ati cahyaku lindu sejati tan rupaku jaya jaya kawijayan jaya jaya dinantara tetep jaya pring sajroning bebaya gebyar putra Siwa Mangkujaya Adi Kalau putra Siwa Mangkujaya Adi Kalau ger ho ait es hey ait dijaga sing becik kalangane le yo es hey os la ayo dijaga ditatakne panggene Mas ya alon ayo pengairane ger ayo guys ayo ger kemplingin ndak muni dhewe ger yo hey ya jolala sayo ya sesi pewangian aus ya hey out hey ya yo ya jos ya aus ayo le iya sing duwe gitar tua iki le
masih bersama Putra Singo Mangkujoyo. Dijajal dlonomu guys. Ayo rekan-rekan Yogo utawi rekan-rekan pajak yang di luar mohon untuk masuk ke pagelaran. Ayo sini Jobo mlebet nang jero terop ya. Ayo kancane dibantu le, guys. Ye, awas awas awas. Awas ger. La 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 la. Ah. Ayo ger. Ayo mana le? Lah. Lah kok ndak tegas, Ger? Ojo nganti gemeter pokoknya. Ayo. Sing endi maneh, Ger? Golek ono ya, Ger. Lah, ayo le. Ayo. Sing duwe otot kawat balung tok. Ayo. La. Yo oi. Yo! Putra Singo Mangkujoyo. Ya. Lah kok ndak terdias, Ger? Yo, os, ya, hei. Yo lo. La. Ya. Ayo Ger, sesi pewangian le. Aus. Hei, ya. Op. Ditutno le. Oh, ta. Yo. Aus. Ya. Kedi ngaki. Guys. Ayo. Umpama tuan rumah nyumping no ambekane ndak wati ngos-ngosan jarene. Ayo. Os. La. Yo. Ya. Hey. Ow. Yo. Ya.
Ah. Hey, ah, aus, hey, hey, oh ta, ah, hey, oh ah, yo, oh, es, ah, ya, Yo! Yo! As! Putro! Sino Mangujoyo. Le! Mana le? Es! Hei! Hei! Majuan! Majuan sini! Hei! Oke, kita tinggalkan satu penampilan tari dadak merak Putra Simo Mangujoyo. Sak menika sampun paripurna menghibur Anda semuanya. Untuk perform yang berikutnya atau penampilan selanjutnya, kami hadirkan tari Janggano untuk Anda. Selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Terima kasih. Yo, ya. Sayo. Ya. Ayo ke isor nak, pakainya jebar nak. Why? Alon yai damya waton kecanda alon tur kelakon ono caka hati-hati jata Ota. Hilir gumantos. Ayo. Rodok licin hati-hati nak. Ayo gantosan karo bolong mulai. Hei,
Berwujud kakang ngepati sang pujangga ana kantosan dijokol awale hati-hati le oke setelah ini atraksi susun Bujang Kano dibantu ayo juga kepada rekan-rekan yang banyak di luar ayo dibantu atraksi susun mas ayo coba perapat sih sebagian ayo ayo Putra Singomangku Jaya lalalala tepuk tangannya mana dikasih ayo
Adile persiapan no. Ya, yo, hey, ya la. Oke, kita tinggalkan awujudipun tari bujang gano ing sampun paripurna menghibur Anda semuanya di kesempatan kali ini. Dan untuk sesi berikutnya kami hadirkan tari Serimpi Sekar Jadilan. Selamat menonton. Sugeng Amir Sani Sumonggo. Yo oh ya yo jos. Lela lo. Lila lola le. Yo oh ta. Sing mari nemu jodoh lewat kawitane kontek-kontekan akhire yo jujur mari yo
tekan akhiri yo hey oh ah ison sing ira sing nyonote ison jodo nyomong Amerika omong kuyon yoro kapitane akhire yo padha welase sing nyono ison jodo nyomong Amerika omong kuyon loro kawitane akhire yo padha welase ison sing ira sing nyono ison jodo nyomong Amerika omong kuyon yoro semoga sedaya keluarganipun Bapak Dulantif ugi Ibu Sukarti sekeluarga katuran nembel utawi nyawer tari Srimpi Sekar Jatilan semoga oh ya yo oh ya oh oh ya hey ya yo oh ya Jos yo hey oh ya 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 la Jos yo iya Jos
A hey O A E O ya o ya A E O ya E O A O jos A O O A E O ya E O A O E kolane ya O A ya O jos yo o yo o ya goyang kembali bersama Putra Singamangku Jaya Wasik Dikit Video Studio. Argosari gedok digoyang kembali asik yuk. Terima kasih. Sing
cha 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 cha. Oh ah, oh oh, oh oh. Ayo digoyang maneh alon-alon. Sesarengan Putra Singo Mangku Jaya. O a, o a, o a, o yo, hey, yo ya. Ono prawan ayu, lipat punten bare blera-blera. Ditakoni mesem guyu, bareng kenal jenenge Palopi. Ono prawan ayu, lipat punter bare blera-blera. Ditakoni mesem guyu, bareng kenal jenenge Palopi. Suwe ora jamu, jamu teko Srikaya. Suara ketemu bareng Putra Singo Mangku Jaya. Yo o oh ya. Yo oh jos. Yo oh ya oh jos. Yo oh ye yo ja. Ya yo oh ye yo oh jos. Hey jos. Ye yo Hey ye ya. Digoyang kembali bersama Putra Singo Mangku Jaya. Ada di produksi. Ada Ista Jaya. Nih. Digit video syuting Gedok Argosari digoyang kembali. Sebok. Wis wayahe, wis
ya ya semok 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 apa kok bisa apa semok sanggul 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 semok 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 kok bisa apa semok kok iso apa semok sanggul sanggul manggo cucuk semok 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 kok iso apa semok gelung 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 iring Dutane garam Cina mantun iki. Lanjut pun. Oke, ngapunten Pak, nggih kula gantos liyane nggih. Heeh, mboten apa-apa sembarang. Ayo sak gending malih. Oke. Oke. KI gadis manis Kalimantan pun. Ayo nah.
asik-asik. Digoyang kembali bersama Putro Singomang Pujoyo. Asik. Ayo topeng Madura persiapan. A E O A O E A hey ya. La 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 la. Ya. A E yo O A. Hey O A E A hey o o yo yo yo. Dah. O E A E yo ya. Oke.